Terus neng kono ya oleh wejangan dan wejangan sama Sunan Kalijogo ya. Nek lakon kuwi suwi Mas. Dadi manut kudu iso nentremne pikir tenang. Gelap? Nggih. Baru bisa, baru ada. Lah nek iso ngomong tok percuma, mulane nek lelaku kudu sing tenang, Mas Timbas Singo. Nggih. Madhep mantep percaya. Nah, ning kono bakal tinemu. Tengah Jawa idune mboten dados. Niku pripun to, Bung? Kok saged tapa temen niku dawuh saking pundi? Yo niate atiku toko ning kono golek keweningan, golek kemandeng. Nah, kebetulan nggih. Ning gua sini nek sore kan banyune mili. Jam 5, jam 6 ke banyune mengalir. Nggih. Bet. Lah, aku kaya gilingnya kon menek munggah ning gua. Nggih. Nah, wi rayutan nilani. Oyot. Nggih. Ya kuwi wong 7 kuwi aku ning kono sing munggah ku wong 4. Nggih. Si wong 3 nang ngisor uga papane penak gesek. Nah, ternyata jam setengah 7 kuwi banyune teko swara gluduk-gluduk. Nah, grobyak-grobyak. Lah kuwi terus diungak saka tepi gua. Ya wis mbuh parane wong. Banyu gedhe ning laut, pinggir laut. Ceritane ngono kuwi terus nang kono ya oleh wejangan dan wejangan sama Sunan Kalijogo ya. Sing sanada niku dhewe. Niku dilampahi dinten kok. Nek lakon kuwi suwi Mas. Dadi manut kudu iso nentremne pikir tenang. Gelap? Nggih. Baru bisa, baru ada. Lah nek iso ngomong tok percuma, mulane nek lelaku kudu sing tenang, Mas Timbas Singo. Nggih. Madhep mantep percaya. Nah, ning kono bakal tinemu. Nek iso ngoceh ngene iki tok percuma. Pas teng apa-apa nih. Gua sini niku jenengan lampahe pinten dinten kok? 7 dina. Di nungguni temoni Jeng Sunan Kalijogo. Yo min. Assalamualaikum. Nggih. Kita. Terus yo kene sarane sini ngono ta. Terus cita-cita si wong telu kuwi wejangane mbual ora dewe. Sing apik diwejangi tok kuwi. Iki digunakan untuk tertolong kepada umat siapa saja yang membutuhkan harta maupun benda yang ngono kuwi. Biar didatakan oleh para malaikat. Ngono ya, apa ngono kuwi. Ternyata benar. Agemane pripun Jeng Sunan pas ketika niku? Hitam-hitam ini iki. Hitam-hitam. Langkon ya hitam. Dawe kang nglampahi amalan niku. Wirid lan wirid Kalih siam. Nek masalah siam itu ora diperintah. Nggih. Melek kon melek. Posone Sumadang Suri Madang itu poso apa? Nggih, poso ilmu 24 jam. Nggih. Ngapunten Kang, napa rapalane pripun niku? Rapalan sindi. Sing istanda niku lho. Ya Allahumma ya Hayyu ya Qayyum ya Fardu ya Fitru. Ya Samadu ya Sanada manilaihi istanda. Ya man yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Allahu Akbar. Ya Allah, kabulkan permintaanku. Niki saumpami ngapunten ngamale niku asal mboten Kang. Maksudnya mboten sah mriki ngamale langsung ke griya. Oh. Boleh. Jadi bebas. Sebab Mbah Singo mengajukan, bukan milik Mbah Singo juga. Nggih. Bisa dan tidak terserah yang melaksanakan. Nggih? Nggih. Teteh to niki. Nggih. Dadi Mbah Singo yo aku yo ora. Minta jabarne sapa sing butuhne monggo. Monggo kersa. Nah, patrapane pripun, Kang? Maksudnya urut-urutane tinara badhe lampah. Ayo sesuci lah patute wong urusane karo Gusti Allah.
Nggih. Ya wudu, ya piye. Nek wirid ya aja ning amben turon. Nek wirid ning amben turon kuwi padha karo nyepelekne sing urip. Ya. Kuwi barang kotor men. Di waos ping pinten, Kang? Dalem Di waos ping pinten? waduh tanpa batas, Mas. Nggih. Batase nek wis seru sinar cahya saka Allah. Nggih. Nah, niku seperti ini nek kaya nang kene iki griming-griming kaya disetrum. Nggih. Ngoten niku wau masuk pembukaan Raja Kala Cakra. Kados Mas sinten? Wis loro-lorone kan merasakan kabeh. Nggih, Dek mau. Ngono kuwi. Dadi kuwi saka gak saka aku ya bisa zat kodam lan kodam, energi lan energi. Lah aku ya kesel ngene iki. Nggih. Mergo tenaga dalamnya aku iso berkurang. Nggih. Lah nek leh ngatur tenaga dalam meni cepet dan iso. Nggih. Cepet dan dikabulkan. Ngono lho. Nggih, pun ngaten niku namung. Kale nyuwun pangestune mbok pilih enten sederek sing dereng sempat sowan badhe lelampah lakon jenengan nyuwun pangestune. Oh. Nggih. Wis upama nang nggomu cukup nggomu gak masalah. Nggih. Nah, ngono maksudku. Nggih.